Jolali rek. Tambah stres. Pasutri TV. Hei alah, jenenge urip, kadang seneng, kadang ya susah, kadang sedih. Tapi ya pinter-pinter kene lah menikmati urip iku ya apa, mensyukuri urip dinikmati ae. Ono diterima, gak ono ya digoleki gena-gena. Sepenting rumah tangga iku ayem tentrem, gak tukaran, ku rezeki pasti ono ae. Dadi ya wis wong wedok kudu sabar. Nek wong wedoke sabar konaa insyaallah rezekine wong lanang iku ono terus. Dadi ya sing neriman, jane jamane koyo ngene iki sembarang larang iku ya wis kudu iso pinter-pinter lah dadi wong wedok. Bojoku rek. Apa sih? Ayune. Iya, bojone ayu tapi lanangane kaya arang bunian. Apa bunian niku? Tantan rupamu ku lho. Masalah rupamu lu Mas, temenan. Kaya orang bunian. Wis cukur ae lho wis. Gila aku ngosno rambutmu kaya ngono, kaya wedhus gibas kon suwe-suwe. Jenenge bojo teko sawah iku ya disambut ambek sing kata-kata sing enak, sing istimewa. Mosok teko sawah kok wis delokno mbrusit gilani. Iya Rambut nek koyo ngene. awakmu kaya Arjuna ngono gak masalah. Mas, suamiku saya. Aduh, langsung lah wong rupamu ya kaya masalah temenan Mas, temenan cukuro. Sawangane iki sepet, wasne ku sepet. Rungokno. Aku lak ngomong, aku kepingin gondrong rambutku sakmene, cek sangar, cek koyo Gusti Randa. Lah nek proses rambutku kan rambut ngriting. Nek jek sakmene yo welek brusi tapi ngono kadung dawa yo apik ngombak ngene. Ngono lho. Apik teko badake ya. Ngombak tambah tonton wedhus gibas iki apa sih? Nak ngriwul-ngriwul persis kok rambutmu ngene iki. Astagfirullahaladzim. Pemberiane Gusti Allah iki, Dik, gak oleh ngono. Tapi rek ya dirawat rek, bojone kaya ngene lanangane. Kon ro Andik sing riwa-riwi ku akeh embung. Terus sih. Ya. Bah, karo. Ya iku kok rupamu iku wis. Ini ki bojo ini ki kaliren iki dipekno mangan ta yo apa ngono lho. Yo tak pengen mangan. Kok malah muring-muring sing kon potong sing ini kari nguasno ae kok. Suker ta kon, suker ta. Aja cacak suker. Sajane ketok awakmu teko doan iku ngene. Iki lho, hi. Wong wedok, wong wedok. Wong iku gak iso ditontok teko praene, teko kesinge, ditontok teko atine. Masih praenku jembumbul kok ngene rambutku koyo ngene. Yo, sepenting lah atine, ngono lho. Ya apa rek? Bojo model taek ae mang. Aduh, glendang dhisik pegel. Aduh. Mas. Iku wis dikongkon nang golek uang iku mang. Yalah, pegel-pegel kok golek uang. Aduh, Mas. Apa sih? Aku dilokno emak sangkane iki gak ngandani awakmu. Aku teko sawah, engko sore-sore ae. Pegel aku teko sawah. Masalah iki mang ngomong-ngomong ono omah kabeh. Engko Alah kok sore. Sadar wis ngono. Wong kok senengane ganggu ae. Ini remot-remot teko sawah. Saiki kon golek uang. Dan iki gak ono penggawean ae. Mertua sak anake padha ae. Nek kadung karepe. Ayo Mas. Ada sama gak turu ae lho. Dicelak tuh mbek emak kok. Suwe-suwe aku nek darah tinggi, aku ngrungokno cocotmu ket manggacor ae. Engko sore, aku iki jek pegel. Kon iku ya apa sih kon iku, Dik? Emak lo balik pindho iku mang marani cepetan. Tuh, Nyonyok barangmu ambek rokok ndomble yo, Nduk. Engko sore ae. Asli rek. Wis rupane kok bunian dangkal pisan. Masih lupa kok bunian yo akeh sing goleki, cek ganteng. Cih. Turu wae.
Ya ampun. Kok iso lah itu urus kok babi ngorok kayak ngono. Jan gregetna wong lanang sitok iki. Tenono kon yo. Tak entuti kon mari iki. Sik. Tapi dintuti ambek apa iki? Kayak jongong kaget cek delatap-delatap ngono. Tak entuti ambek paralon iki kok kon yo. Tak ngentut dhisik. Engko hasilnya cek langsung nek gak ditokno iki jurus senam kentut iki kurang sempurna ngentuti wong bonian kayak bojoku ini. Untuk semangat gawe ini hasilnya cek memuaskan. Cek kaget dirasa balas dendamku. Uang kok yo dikongkon gak ngenaki malah turu. Mampus kamu iki yo. Rasakno kan lagi. Sebelah sini pi. Persiapan. Aduh. Apa emang dek? Bayanter dek. Aduh. Ya apa? Rasakno. Cek takon apa? Iku mang bom nuklir, tapi teko entutku, Mas. Berarti ku mang entut, Dek. Kewalat kon. Bojo turu dintuti gawe paralon pisan. Sumpah kualat kon, Dek, temen kon. Ih. Aduh, Mas, aku kebacut ketuknya sini, Mas. Sik. Aduh. Jongor ah. Kapok ah. Iku dobel kono lho. Bojo mana sati ini. Gak ilok-ilur dulur. Ya bojo koyo ngono iku masih dipegat iku gak apa-apa, Lur. Oleh opo pane ambek wong lanang e. Mosok wong lanang turu dintuti nggih paralon. Loro hatiku. Sumpah loro hatiku. Gak ono wong wedok dunyo koyo ngono. Bojone turu dintuti ambek paralon iso. Nang ndas iso ngono kok beldek e. Tetan ngono kon yo. Tak usah pikir mi kon yo nek mrene mari ki yo. Nanti hancur, boleh tak ikut kau enak. Tak tanya ini kan ya. Enteng wis. Mas, ayolah Mas, tolong Mas. Mau aku jaga jamu emak lu Mas, ya ganggu seri udan. Ayolah Mas. Iya saiki ta. Iya, katanya tadi kapan katanya.